Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahlihi wa ila hadratil fatihin min al-anbiya ila ruhi Abu Hurairah syaikhun syawallahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir pun Wa an Abdullah bin Amr. Tanggal ini dari 7. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin. Halaman kita 111. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As. Lan saking Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki sing santri enggak pun dari pergi saya. Pun di sing babak pun betul kita pe. Oke, terus sebentar dari sik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Nabi, al-muslimu utawi wong muslim, wong Islam, iku man wong salimah kang slamet sapa al-muslimuna biro-biro wong Islam min lisanihi sangking lesane muslim wayadihi lantanane muslim. Maksudnya wong Islam sejati sing ora mukarikan tani. Orang lain merasa selamat dari tanganmu atau dari apa lesanmu. Berarti ora gampang ngunak-ngunake wong, ora gampang rawus kancane, ora gampang padu, ora gampang napa jotosi. Gampangnya orang lain merasa selamat dengan keberadaanmu. Nah, keberadaanmu cek sok ganggu koncone, bully koncone, ganggu tonggone, ganggu sedulure, berarti urung wong muslim sejati. Hanya muslim baru sebatas nopo, sebatas yang penting sholat, poso. Tapi nopo hubungan sosialnya urung apik. Buktine apa? Ijek gawe loro ati sedulure. Mulane abah nak pesen leres umi anak-anak niku prayogine ngalah. Ngalah bukan berarti kalah. Apa? Karo dulu dhewe karo tangga dhewe kok dadak bedem. Wis luwih apik ngalah. Karena man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, yang ia merasa selamat dari orang lain. Jadi saya jangan hati-hati, tukaran kok mbek padha islami, ambek kanca dhewe, ambek sedulur dhewe percuma. Malah jangan ketok eleke kok ketok apike. Ketok eleke. Dadine prayogine ngalah mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wal muhajiru utawi wong kang hijrah iku man wong hajara kang hijrah utawa pindah sapa man ing perkara naha kang nyegah sapa Allah Gusti Allah anhu saking man. Nah wong sing diarani hijrah bukan hanya pindah tempat. Nah, Nabi konsep hijrah ya aslinya kalau konsep Nabi pindah dari Makkah ke Madinah. Lanjutnya yo hijrah. Santri yo hijrah kabeh. Saka omah maring pondok. Ana sing saka Demak, ana sing saka Purwodadi, Gunung
pati, kebun, taman, montok, sari. Itu jenenge hijrah. Tapi kalau hijrah pengen tok udah bisa. Tapi dengan santri secara tepat hijrah, secara semangat juga hijrah. Hijrah memiliki nopo dengan yonaha Allahu anhu, menghindari apa yang dilarang oleh Allah. Cak santri kok hijrah akeh toh. Nak ning omah iso HP-nan tiap hari jenengan boten saged hijrahke saka HP. Hijrahke saka kendaraan, hijrahke saka kanca-kanca. Ngoten napa boten kira-kira? Nggih toh, berarti santri itu tidak hanya hijrah dari segi tempat, tapi hijrah dari segi semangat. Wis sing aneh. Hijrah saka tempat gampang, tapi hijrah semangat ini lho dengan hijrah ya kok saka kanca-kanca, saka HP, saka komunitasmu. Wah iku wis aneh ora bener. Mutafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Wa anulan saking Abdillah radhiyallahu anhu. Sedap nggih, mungkin janjian kalian tamu. Sedap sebentar ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Pundi saniki. Wa anhu lan sanging Abdillah bin Amr bin As dulu radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Abdillah, kana ana iku ala saqolin nabi. Niku ing atase batik rayae nabi utawa tanggungan, batik raya itu tanggungan. Anak bojo ku jenenge batik raya. Radhiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Sapa rajulun wong lanang, di antara orang yang ditanggung hidupnya itu ada seseorang yukalu diucapake lahu kedue rajul sapa kirkiratun kirkira. Batik raya itu ya orang yang ditanggung hidupnya. Gak hanya, kalau istilahnya gak hanya suami, istri, gak hanya anak-anak, tapi juga bisa khotim-khotim ya, khotimnya apa itu? Kalau sekarang ya asisten-asistennya. Bismillahirrahmanirrahim. Pamata mulai mati sapa rajul. Kira-kira mau mati. Kakola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa utawi rajul iku finari ing dalem neraka. Kira-kira rajul yang bernama kira-kira tadi sudah dipastikan oleh Nabi dia ada di neraka. Berarti Nabi apa? Nabi itu berarti sudah bisa melihat. Cara saya ini langsung tunjuk hidung surga neraka itu Nabi ngertos. Ya karena ketika kira mati dua finnar. Pada pun oleh tumandang sopo sahabat. Pada pun oleh tumandang sopo sahabat iku yang duruna padha ningali sopo sahabat ilahi maring rajul. Maksudnya kaget, ono wis langsung dicap Nabi Joko yo. Sahabat kaget padha ndeloki endi to kaya apa wong. Bahwa jatuh oleh padha nemu sopo sahabat abadatan ing kemulurik. Abadatan ing kemulurik kok gola kang teman-teman ngentit utawa nyolong sapa rajul ha ing apa mau kemuluk tadi abaah ha ing abaah. Ternyata yang menyebabkan dia masuk neraka itu perkara sepele. Perkara apa? Tahu nyolong kemul. Kemul ini kira-kira barang haji apa sepele? Sepele. Jadi semoga sing dari keluarga satu kepleset neng rokok ora perkara gede, ora perkara prinsip, tapi perkara sepele. Hanya gara-gara apa yang tadi dicap neng rokok, dia pernah mencuri kemul. Orang ini hati-hati, jangan dia nak ora barani ojo dijupuk. Nak jupuk ya gerdu napa nembung. Apa-apa menjupuk ketang cilik, ketang siti, nak orang nembung itu ada haknya, berarti apa? Hitungane ngentet. Nah ngentet itu kan balang cilik, gede nyolong. Gitu. Nah apa terang-terangan apa jenenge ngerampok. Ning tengah dalan jenenge begal. Nah niku dadake. Makanya unik. Nanti apa itu nantikan wong kadang kuwi nak utang gede dipikir, tapi nak utang cilik malah ora dipikir. Nah, nanti menceritakan masih pakai sepeda motor dulu legenda itu tiap Jumat Kliwon habis zuhur kadang Umi sama Abah dijak ziarah dan Sunan Kali Jogo pakai legenda. Ya masih kecil, anaknya masih kecil, cuma Mas Baru sama Mbak Tata naik sepeda motor. Lah biasanya nanti maknya itu di daerah Sayung itu makem. Lah apa? Lele ini kupas makem, masih merokok, bar makem terus merokok.
rokok, tuku rokok siji. Nah, bermaem rokok siji. Biasane bawane rokok sak ngene iki jenenge apa? Sak slok. Nah, sak pak. Jenenge bawa rokok sak pak, delale rokoke lali, boten bawa rokok. Sampai rokok dari awal itu rokoknya napa siji, kok Samsu apa Pak? Yang itu apa? Bismillah. Berarti rokok Bismillah. Nah, rokoknya Amber itu dulu Bismillah. Sampai aku berhenti merokok tuh rokoknya Bismillah. Lah biasanya ki ono rokoknya ndelalae rokoke lali. Karena yo montane dhewe rokok ning dalem, akhirnya bermaem tuku rokok sakler. Orang biasa tuku rokok sakler, tuku rokok sakler. Lah bermaem diitung rokoke kilingan-kilingan wis tekan omah lho. Aku ki mau ambil rokok, tapi kok bayar rokoke ora diitung. Apa napa kepikiran waktu payah iki. Rokok siji bisa ganjel langsung waktu. Nggih napa boten kira-kira? Lah wong wis dirokok tuku ora dibayar lho padha karo nyolong. Dieling-eling terus dieling-eling ngene. Pokoke sesuk nek lewat kono aja lali rokoke dibayar. Mergo iki rokok sakler, nek sandene sak pak lumayan. Gitu. Sandene sak slok lumayan. Sakler, tapi wonge wis napa? Wis diujut ya. Wis diujut ora dibayar, iso-iso wong ganjel langsung waduh. Maksudnya apa? Arep lebih suatu ora iso gara-gara rokok sakler. Rumiyo ngeten apa? Masa ngenteni Jumat Kliwon ngajenge Mbak. Iya nak tekan umure. Nak ora tekan umure, wong umur rahasiane Gusti Allah. Akhirnya nawa niku Jumat Sabtu Minggu nih, Bang boten sah suwen-suwen. Lah iya ganjel lawang swarga nak gedhe ngono rokok sakler kok. Nah langsung napa minggune gantian napa dibayar. Bagi orang mau sayung mriki lewat buku cepet kula bayar. Nggih niku abah kilingan aja nganti kula ngasami mlebu swarga ora sida perkara keganjel rokok sakler. Lah nek sahabate Nabi niki napa keganjel napa kempul. Lah kempul lurik itu jenenge kempul murahan. Wala tepeki wong ngeleke hati-hati. Wong jenengan kuwi ora duwe jika odol aja nganti. Ya. Kudu sikat tapi odole jaluk. Lah jaluk ya kudune nembung, mboten mau jika odole kancane. Kudu sikat ora gelem kudu odol. Saiki jaluk iki. Lah jaluk nembung. Lah nek jika karepe dhewe. Nah, ku jenenge apa? Lawang suwarga keganjel odol. Keganjel apa ki jenenge sampung. Ora larang nggih. Rawang riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Bakrota wa saking Nabi Bakro Nufai ibn al-Harisi ya Nufai bin Haris radhiyallahu an. Anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi inna zamana satamane zaman iku kotistadaro teman-temanmu bengopo zaman. Maksudnya zamanku berganti zaman Nabi Adam dan Nabi Adam sapa? Idris, nanti tekan Nabi Muhammad tekan sahabat, tabiin tekan awake dewi. Makanya ada yang namanya kurun waktu. Dan kurun waktu paling lama itu namanya abad. Satu abad berapa tahun? 100 tahun. Mupeng zaman kuwi mupeng. Kahe ati yauma khalaqo kaya kahe atihi ono ngene nggih. Kahe atihi kaya tingkahe zaman. Yauma khalaqo ing dalem dinane nyiptakake sapa Allah Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Kaya apa menciptakan langit bumi itu butuh proses. Asanatu utawi setahun iku isna asyara rolas. Apane syahrun sasini. Setahun ada 12 bulan. Satu bulan ada 30 hari. Gitu, satu minggu ada 7 hari. Satu hari ada berapa jam?
24 jam langsung itu. Minha iku setengah sanging isna asyara arba'atun utawi papat hurumun piro-piro kang mulya. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang mulia. Salasun utawi telu utawi kang telu iku mutawaliyatun kang nuli-nuli. Ada 4 bulan yang mulia, 3 bulan itu terus-menerus urut. Dzulqa'dah ya Dzulqa'dah. Dzulqa'dah itu ya berarti Apit, Syawal, Apit, Besar, Suro. Nah termriki Dzulqa'dah ya Dzulqa'dah. Apit wa Dzulhijjah lan Dzulhijjah besar. Wal Muharram lan Muharram. 4 bulan yang mulia, 3 bulan terus menerus. Apa tadi? Dzulqa'dah, Dzulhijjah besar. Berarti setelah Syawal ini habis, kita 3 bulan selanjutnya adalah bulan yang sangat mulia. Bulan apa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nah pakai hitungan Jawa ya apa? Apit, besar, Suro. Rajab Mudhar lan Rajab qabilah Mudhar. Yang terpisah itu Rajab. Alladzi Rajab baina Jumada ing dalem antarane Jumadil akhir. Wa Sya'ban lan Sya'ban, Sya'ban Purwah. Yang keempat itu Jumadil akhir. Yang keempat itu Rajab. Rajab itu bulan yang ada di antara Jumadil akhir dan Sya'ban. Jadi Jumadil akhir terus napa? Rajab, Sya'ban. Ai syahrin tegese sasi. Iku hada bulan kang hadir. Ayu syahrin utawi endine sasi. Iku hada bulan kang hadir. Kulna matur sapa kita Allah utawi Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku a'lamu luwih ngerti. Lah iki sasi apa? Nabi takok ngoten. Basa kata mulai menang sapa Nabi. Kata donana sehingga nyono sapa ingsun. Anahu ing sedurunge Nabi iku sayu sami bakal jenengi sapa Nabi ing syahrin bil ghairi ismihi kelawan tanpa jenenge syahrin. Nabi suwe ngerti dengan sahabat iki sasi apa, iki dina apa. Ya ditakoni karo Nabi, sahabat meneng wae jenengan sing luwih ngerti. Ola ngucap sapa Nabi, dawuh sahabat Nabi, alaisa ora ana apa syahad iku Dzulhijjah sasi Dzulhijjah. Iki rak yo sasi Dzulhijjah. Dzulhijjah apa mau besar. Kulna matur sapa ingsun bala nggih. Kala matur sapa Nabi Pak Ayu balatin utawi indine negara iku hada. Balak. Karena iki negara apa? Kulna matur sapa kita Allah utawi Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku alamu luwih ngerti. Iki wong sampe sing dicrit contoh santri wong iki ditakoni apa boten ngertos. Riyen iku sahabat Nabi ditakoni Nabi nggih. Napa jawabane? Allah wa rasuluhu a'lamu. Kuwi kok nak terjemahe saiki napa? Boten ngertos. Pertakoni kok boten ngertos, boten ngertos. Nah kudu dijawab A ya jawab A. Ojo ngerti A tapi jawabnya boten ngertos. Jawabnya B ngerti tetap dijawab boten ngertos. Nah sekiranya ngerti ya jawab ngerti, ojo boten ngertos. Pasal kata oleh menang sapa Nabi kendel. Nah buat tulis kendel kok kendel. Kendel ke kendel beda apa boten? Kendel, kendel, kendil, padha ora. Lah nek tulis vegan ana hati-hati. Bahasa kata mulai meneng. Nah buat tulis kendel, kendel kuwi wani. Nah kendel meneng, nah kendel apa mau kendel wani, nah kendel meneng, nah kendel ya sing gawe masak wali ngerti, wali itu kendil. Maksudnya bilang nanti kendil apa katanya magicom toh. Nah mulai magicom saya ini dia keliwat kuning kan kendil. Tulisannya kode tapi ken. Kalau kendel, kendel, kendil.
Masa kata mulai menang sapa nabi hatta donanna sehingga nyono sapa kita ana sedurunge nabi iku sayusami bakal jenenge sapa nabi ing balad dewa li ismihi kelawan liyane jenenge balad. Lah kok nabi dadak takok iki negara apa? Apa jojot jenenge arep diganti. Kala matur sapa nabi alaisa notorano apa balad iku al-baldata negara kang mulya. Lah iki lak ya tanah haram. Berarti napa? Makkah. Ya sahabat Nabi wis ngerti nek iki Mekah ora jak toko iki negara apa. Kulna matur sapa kita balan nggih. Kala dawuh sapa Nabi fa ayu yaumin utawi endine dina iku ada ikilah yaumul hadir. Lah saiki dina apa? Nanti Nabi muji iki dina apa? Kulna matur sapa kita Allah utawi Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku aklamu luwe ngerti. Allah wa rasuluhu aklam. Rasa kata nuli kendel menang sapa Nabi. Hatta donanna sehingga nyono sapa kita ana usatune Nabi iku sayusami bakal jenenge sapa Nabi di ing yaum biwiri ismihi kelawan liyane jenenge yaum. Kala matur sapa Nabi, alaisa notorano iku ya nahar dina nahar. Nah iki lak ya dina nahar. Dina nahar itu ya berarti napa? Tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Kulna matur sapa kita bala nggih. Kala jawab utawa matur sapa Nabi. Fa inna dima akum rono sak temene pira-pira getah ira kabeh. Getah udara. Wa amwa lakum lan bondo-bondomu kabeh, bondo sira kabeh. Wa a'radakum lan pira-pira kehormatan sira kabeh. Bayai dia nak mangane keprawiran. Ora keperawanan, keprawiran. Makanya keperawanan itu kehormatan. Keperawanan itu kehormatan. Wanita kok iso menjaga keperawanane berarti dia menjaga keprawirane. Mudah enggak? Menjaga keperawanan bagian dari menjaga keprawiran, harga diri. Ya, rokone wong wedok kuwi ana ning gone keprawanannya. Keprawanannya kok wis jebol, ya wis ora duwe harga diri. Makanya alaikum ing atase sira kabeh iku haramun haram. Maksudnya apa? Berarti kalau nyasami wong Islam haram dibunuh karena darahnya haram. Maksudnya haram dibunuh. Ojo paten tenan. Kahormati yaumikum koyok harame dina ira kabeh. Kahormati yaumikum koyok harame dina ira kabeh. Hadza ya iki yaumun nahar. Hadza ya iki yaumun nahar fi baladikum ing dalem negara ira kabeh. Hadza ya haram Makkah, maksudnya hadza ya Makkah, tanah haram Makkah. Fi syahrikum ing dalem sasi ira kabeh. Hadza ya Dzulhijjah. Wa satalqauna lan bakal ketemu sapa sira. Wa satalqauna lan bakal ketemu sapa sira robbakum ing pangeran ira kabeh. Payas alun nuli takon sapa robbakum kum ing sira kabeh an amal ikum saking amal-amalmu kabeh. Maksudnya amal menyasami dipertanggungjawabkan. Ala iling-iling pala tarjuu mongko aja dadi sapa sira kabeh bagi ing dalem sawise ingsun. Aja nganti sawise aku tilang Nabi ngoten iku kufaron kabeh. Iku dipeseni kali wasiate Nabi ojo nganti aku sesuk nak mati kowe kabeh dadi kabeh. Ya ribu mukul sapa bakdukum sebagian ira kabeh. Rika babaden ing gulune sebagian likang liya. Ojo paten pinatenan, ojo tabokan. Ala eling-eling liyu balik becik nekakno sira. Sapa asyahidu wong kang hadir al-ghaiba ing wong kang ora hadir. Wong sing hadir ki ngandani sing ora teko. Makane ning pengumuman kae kula recan-recan kanca-kanca sing ora teko dikan dari iku kudune. Maksudnya wong
wong sing ngerti ngeni aweh wong sing ora ngerti. Fala Allah menawa bandoman sebagiane wong yubaligu kang nekake sapa syahid yubaligu kang nekake sapa syahid ing bandoman iku ayakuna yen ana sapa bandoman iku awe paham. Mergo nek wong hadir kuwi mesti luwih paham. Tapi nek wong ora hadir kuwi kadang ora paham. Kok sampe Gus Garip mau bengi wong hadir to fokus kuwi luwih paham. Hadir tapi jangan ora fokus yo bahaya. Ngaji ngantuk bahaya. Hak batus sauda. Batus sauda itu apa ya? Kayak kolo hitam, cinta hitam atau koyo perco tapi sing ireng. Habbah wiji sauda ireng. Nah, tapi mergo ngantuk dari bosan mengi bae ya, artinya titik siji pene blobor jadi titik loro. Habbah jadi hayyatus sauda. Ngaco to. Nah, habatus sauda ku wiji sing ireng, hayyatus sauda pulo sing ireng. Bahaya. Mari ojo ngantuk paham melek. Awal luwe paham lahu kedue hadal hadis lahu maring hadal hadis mimbatis saking sebab mimbadiman saking sebagian wong sami akan rumus sapa man ing hadis. Lawan sing krungu karo kupinge dhewe sing weruh karo mripate dhewe luwih akurat, luwih terpercaya timbangane jarine. Nah jarine suwe-suwe kok tekan kono beda napa ora beritane itu. Tapi nak jenengan ora nyeleh kuping, ora nyeleh mripat berita akurat. Tapi nak jarine A iso dadi Z. Nggih napa boten? Terutama sing ngerti ngene awes sing ora ngerti. Sumakolan oleh dawuh sapa Nabi ala eling-eling hal balatu ana ta wis nekake sapa ingsun. Ala eling-eling hal balatu ana ta wis nekake ingsun. Kowe kabeh ra wis tak ulang, wis tak kei ngerti. Kulna matur sapa kita naam nggih balam ta risalah wal amanah. Leres Nabi jenengan sampun nyampeke risalah wal amanah. Kala dawuh sapa Nabi, Allahumma syhad, Allahumma ya Allah, ishhad mugi nyekseni Tuhan mutafaqun alaih. Wa ana bi umamata wallahu a'lam bishawab. Mas